Oh iya, bro. Bang. Aku harus cerita gitu, Bang. Mana apa sih? Beban hidup aku, Bang. Kepiye bebanmu? Iya emang apa sih kita bebanmu? Ya, salah sijine kuwi. Nasabahku lho, Bang. Oh, wangel tenan dek kon bayar resep apa ya, Bang? Resep dokter ya. Resep. Heeh. Resep. Oh, resep biar bayar angsuran ya. Iya, betul, Bang. Nasabahmu lanang apa wedok? Wedok. Heeh. Salah sijine wedok. Heeh. Kuwi piye le ngatasi wedok? Nek nasabahmu wedok carane nagih, Heeh. bojone bribien. Tok cerai, alon-alon. Kalau wong engko nek umpamane kelangan sik lanang kan gak langsung mikir, oh bojoku lunga aja-aja tek aku ora gelem ngangsur ya ngono. Heeh. Nek bojomu nek nasabahmu lanang Heeh. ngaku nek rondo. Oh, ngono. Aku tahu ngaku rondo, nasabah langsung bayar. Ngono, Bang. Iya, aku tahu. Maksud lo, masa iya Bang kowe ngaku rondo? Aku tahu ngaku rondo. Ono le nyedaki wen. Heeh. Ono. Ki rada perih aku nyokoti bantal waktu itu. Berarti ngene, pertama bojone tak bribik. Bijine nek nasabah wedok bojone tok bribik. Heeh, mari ngono tak bribik, tak gawa ning omahku kok sek kaburungan. Tak gone tahura sik. Tahura dijolke pon-pon. Kidang ning kan akeh Oh kidang. iya, tinggo tupakan kidang. Heeh. Engko nek mari aku diluruk ning omah, Heeh. tanggoku udah ngerti. Heeh. Aku bribik bojone piye? Ora masalah. Terus Carane kowe ben ora dimasalah warga to. heeh. Adus ning ngarep warga. Oh, berarti mereka nggak jadi memasak, malah jadi tontonan. Malah dadi tontonan dan tuntunan. Oke. Berarti iki ilmune tak terapno saiki. Aku tahu adus warga ning ngarepe warga. Heeh. Tahu? Sik jare warga ungkapane piye? Bagi.